Kok iki lho, jare wong urip iku kudu ikhlas. ha iya no. Lah bojo jaluk tangga ya ikhlas to, Pak. Sedekah to. Wong gur kulit ta lho. Dipemeng linting kok. Ha terus? Ha iya, patah satu tumbuh 1000. Edan. Kowe wong kepayon lah. Oh, dekengane wong pusat kok, Pak. Sampeyan tak sing jenenge Gatra iku. Iya, Pak. Gatra iya apa? Gareng teralala. Ya. Ndi mong? Wong ndi? Lah matamu dhewe iki. Masaku. kok iso. Sampai wong endi sakjane kok ketemu aku koyo sajake gila. Kok orang wong. Piye Cobi jenengan jelas nih, jenengan keras nih. Niki perkara basa kula saged geger lho kali Pak De Gatra lho. Lho ora masalah lho jane pomo geger maksud ngene lho rek. Gunung Galunggung kene. Nggih. Ini kene. Gunung Wis kan gantengan lho piye. Aku asline ganteng lho, Mas. Mula raiku tak tutup iki lak mergo aku wong ora sombong, Mas. Oh, tenan aku ora corengan putih, Mas. Kowe sing paling ngerti marang kanane aku mbok semangat musapilo. Ya kaya gandrunge wong setruk ta. Wong lanang kowe mudah tak. Bukan umbul donga nomor 29 iki lho. Nah, tempone 250. Buka kae ketipung. Ngono dong apa ora? Suwe ra tak latih do kaya Ya sabar Pak Dekan. Ya kancang ning dhisik gembira. Alir-alir aku seneng udan june sedo. Ini Mas Gareng. Ayo, jogetnya ngerti karo kelendang, ngerti karo cengkal, ngerti karo apa ya, karo irama. Aku iki cara garengno joget aku ya persis kuwi. Mas kamu kowe cara-cara aku. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Gareng. Mbak Limbo.
Pripun pawarsani panjenengan? Awit donga pangestu mak cangik kula sehat walafiat tur ya waras seger. Alhamdulillah. Tindak mriki rawuh jam pinten niki wau? Niki wau jam setengah 11. Tengah 11 dugi Namung akses masuk mriki mergo kathahipun ingkang penonton rawuh. Nggih. Niki dalan-dalan ditutup terus kula kalih panitia dubengke mriko nyebrang kali mriko bulak mriko. Lho. Nah, ora kowe iki arep rene apa piknik? Lho kula ki mau manut panitia kok, Pak. Lho kok teko nyebrang kali bareng lho. Lah dalan ngendi ditutup kebak. Akhire ngerabas-ngerabas. Rabas-rabas niku enten setengah jam meneh enten kaya obat nyamuk. Munyer ngono lho. Muser-muser. Lah kok ya gelem ae lho sampean. Saya wong kene yo urungane keterangane kok. Nek teko kene lah ya genah to, Pak. Oh kene nggone kene lokasine. Heeh. Ternyata papan bowera kaya mengkene kebak para penonton luar biasa. Tepuk tangan antusias penonton semuanya. Kedung Cangkring. Ya, masyarakat Kedung Cangkring. Heeh. Wah, saya heboh Pak niki. Wah, lah. Tenang kok. Kene iki budidaya wujuding pambudidaya babagan budaya ki nyatane tenanan. Nggih. Iki swadaya masyarakat lho wayangan bengi iki. Urunan semuanya. Urunan ki nganti kaya ngene iki apike, Pak? Wah, nganti nekake pagelaran wayang kulit. Aku sak rombongan pelawake ya sampean. Terus iki ponakamu Probolini ya dirawuhke wedok Probolini ya iso teko kene. Ragate ora setitik lho iki. Wah, tenan. Dalange tok 20 yuta. Wah, aku wonge angel kok ya. Tenan. Urung-urung pelawake garenge tok iki. Pirang yuta sampean? Sampeyan ngendikake Pak, kula pira ning kene, Pak? Ya, tenan 750. Loh, lah iya to. 750 mangan jaba lho. Ya ora to ya umume. Mergo saka warga masyarakat iki bener-bener kapernyata ya kepengin ngrawuhke panjenengan. Nggih, Ya Pak. kepengin gegojekan guyon parikena karo atur panglipur dalam rangka HUT Republik Indonesia yang ke-78 nggih menika. 78 Papan wonten ing Kedung Cangkring, Jambu, Kayen Kidul, Kediri. Kediri, mapanipun Kedung Cangkring. Heeh. Wonten Kayen Kidul menika kecamatan. Desane Jambu. Iki Jambu. dusun, iki dusun. Dusun nggih menika. Nggih. Dusun Kedung Cangkring, Desa Jambu, Kecamatan Kayen Kidul. Heeh. Nah, nggih. Apal ya. Nggih pisan iki ning mulo kula apalke sampeyan bentenene ora bingung, Pak. Terima kasih. Terus sing nyeluk sapa kok ya? Ya golek Pak, mbok menawa nek sing nanggap meneh. Dulur niki Bapak Kepala Dusun Nggih, Pak Hadi Purwandi. Nah, Pak Hadi Purwandi. Heeh. Lajeng Pak Kepala Desane Pak AJS. Sapa? Pak AJS niku Pak Agus Joko Susilo. Cocok iki apal. Aku mulai iki tak apalke tak siarke soalnya Pak Agus iki urung nanggap dhewe. Mas Agus ki mbok iki dulur kula nang. Mas Agus ki, tapi ya ternyata kaya wewengkon Kedung Cangkring, kaya Jambu cek kapan kapan kae maksudku ngono lho. Nika tenggene Pak Sis. Heeh, iki ya sowan. Apal kula ngene Pak Sis, wong nika sing bayar kula kepunjulen selawe nika. Wong ngono, ora apa balik kowe. Mboten wong sugih kono mbok ben kula. Aku wong ngenes kaya. Sing baku pokoknya terima kasih Pak Kepala Desa, Pak Kasun, juga panitia penyelenggara. Panitia penyelenggara sedaya kemawon saged meriah kados mekaten acara pengetan ambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 78. Heeh. 78 ki huruf angkane 7 karo 8. 7 karo 8. 7 kuwi Kedung Cangkring saka tembung entuk pitulungan. Oh ngono. 8 kuwi angkane ora ana pedote. Munyer terus mlaku terus ora ning terus ora ana pedote, tegese pitulungane Gusti Allah kanggo warga Kedung Cangkring kene tidak pernah akan ada putusnya. Selalu mengalir, mendapatkan rezeki yang melimpah ruah dan selalu diberikan keselamatan. Allahumma amin. Tepuk tangan sekali lagi untuk warga masyarakat Kedung Cangkring. Luar biasa kok. Kula niku bombong mongkok saestu. Lah nyapa kok Anggere wayangan sing nonton kaya ngene iki tenang. Mulih ora bayaran ora pakaian. Oh, alhamdulillah. Tenang. Pancen bengi iki wis dipoki karo panitia kok ya. Nggih bener pancen pun dilunasi
sing dadi sarene harapan hidup ngeten niku. Mas aku Saking tertipe panitia kok, Mas. lho iya panitia ki wah maksud sih kula ngenteni panjenengan wis bedasol teng sak saweh-weh kula ni bingung lho. Ala kok diasta mawon Pak. Bareng teko ndoten sampeyan wis Pak Prih aku ngono. Lah wong panjenengan to mboten Pak Prih mawon aku ngono. Kangge syukur kok panitia niku langsung transfer teng kula upama lewat dalange kula ya ketir-ketir lho. Yang apa ta? Ketir-ketir maksudnya iki. Lah aku apa tahu ngrogoti ta? Walah, Bot. Aku apa tahu apa jenenge kayak ngelongi nyomoti. Ngutil ngoten lho. Apa tahu aku ki motong. Boten, boten. Aku ora tahu. Dalang sing tulus ngeten iki kok sing apa anane iki. Lho ki kudu ngalembono karo aku lho kowe. Saestu Pak, kula iki tenan kok. Soale aku wong jujur jaru Jujur urung tau ngerti kok Rudi Gareng ki arep tumindak neko-neko urung. Nah, kowe iku omongno penonton. Kula piye? warga Kedung Cangkring niku ora kleru nek nanggap dalang niki. Nah, kudu. Soale niki nggawa berkah. Nah, omongno. Angsare apik nek bar nanggap dalang iki mesti rezekine warga kene subur makmur. Lho, lha iki lho. Mergo iki tus-tuse dalang. Lho, Urung nate dalang iki tumindak neko-neko. Lah omongno. Urung tau kok jenenge Sing kula iki. krungu swaraku sing sumbang-sumbang iki ben roh. Kula ki dadi garenge Pak Rudi ki wis taun-taunan urung tau krungu kok Pak Rudi ki main medok urung tau krungu. Omongno. Sangke primpene. Saking primene padha karo ndakwa karo aku pinter aku ndelekke. Primpen sing ngopeni ati aja nganti tumindak ala. Wah, omonge sapa kaya? Omonge kula. Lah ngono kok primpen kok ati-ati ki rasa anu ya panggah ora ketok kok ati iki. Primpen sing ngopeni kula warga supaya ne utuh. Heeh, pancen kudu ngono. Urip ning alam donya ki rahayu ning kulawarga ki kudu dipenggalih. Bareng tau tau sampean selingkuh demenan main. Wah, Anu jane aku wonge kenceng. kenceng kok. Nah iya ora yo. Iya ora ora. Pajake kowe. Adake gareng. Bolak-balik rabi to ya. Hobi kok. Oke tapi ora apa-apa lho wong kowe iki sak orane ya seniman sukses. Mas Gareng niku garwanipun wonten 70. Pinten? Oh 70. Ah, bojo siji pangan wong kok iso 70. Kowe aja nemoni. Loh, ngomong Ya nemoni kowe. padha. Lah ora padha iki kok majak-majake Lah sedekah ki ra mung dhuwit, bojoe sedekahke. Los sesama gareng itu kudu los. Kowe iki sisi aku petuk kowe saya kerem saya nganyelke lho. Lho kok nganyelke iki lho. Ngomong-ngomongmu saya nyelengit lho. Kok iso nyelengit? Asal dakok ki ya wujude ya sak orane dana rasa, dana weweh. Kok bojo iso dakokke iki lho. Jare wong urip iku kudu ikhlas. Ha iya no. Lah bojo jaluk tangga ya ikhlas to, Pak. Sedekah to. Wong gur kulit ta lho. Upeme nglinting kok. Ha terus? Ha iya. Patah satu tumbuh 1000. Edan. Jane. Kowe wong kepayon lah. Oh, dekengane wong pusat kok, Pak. Pusat ngendi? Pusat ki rumah sakit udel lho, pusat ki. Elak puser. Oh ngono. Puser. Rumah sakit Dirgahayu Republik Indonesia. Dirgahayu Republik Indonesia, mari kita pakaikan kemerdekaan sebagai bentuk kita untuk mengapresiasi para pahlawan. Merdeka! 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 Kita ro baris no kok ya pinter to sampean iki. Lho pinter Pak, jenenge PBB niku pinter. Rumah sakit iki anu engko nek baris tak goleke kanca Probolini Oh niku. siap Sing Pak. aku dalem niki awake dhewe tetepe ya kuwi ora lali atur panglipun. Apa? Iki suarane Kedung Cangkring lho. Sing arep kok wehne penonton kene apa? Kok diwehke ki apa rene golek kok ngwehke. Kowe iki mudeng karo tembung ora to? Lho lah sampean Maksudku kowe ditimbali ado-ado saka nggonmu kono palur, iya to? Digawa tindak rene ning kene iki arepe urun apa karo penonton. lah kok urun lho Mas rene iki aku ki arep golek. Aku kok urun ki urun apa? Maksudku kowe karo ngetokne apa ngono lho. Lah ngetokke apa ngono aku wis ra iso metu kok kon ngetokke. Anu buntet apa piye kok ya ora iso metu maksudnya kowe iki arep ngewehi apa ngono lho. Lah ya kok nguweki pangan dhewe diremason wetenge kok nguweki lho. Penonton ki arep mau sugata apa? Lah ya jenenge wong iki nek jeneng dalang pinter ki ya bokong dilumahke, nek ngomong digenahke. Lah terus Tepuk tangan wong siji rasa tepuk tangan ngece ngono iki. kowe iki ora cocok. Kaya
omong dikenani piye to? Maksudnya atur panglipur babakan apa? Kene iki arep ndongake apa kanggo warga masyarakat kaitane karo tema malam hari ini pengetan 17 Agustus kamardikan sing kaping 78. Lah kudune ngono to, Pak? Lah iya. Iki rembug sak klimah iki iso ndadekke padu lho Pak ngene ora pas iki. Padu ora masalah lho kowe karo aku. Lho. Ha padu ki sikil papat didu lho. Oh ya enggak mau. Gareng karo gareng arep ngene, ngono mah. Iki malah awake dhewe kuwala nyata garing kembang lho, matur suwun. Iki ngeten lho Mas Rudi. Piye? Kaitane kalian pengetan nambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 78 kanggene warga masyarakat Kedung Cangkring. Boten ana liya. Niki namung mewujudaken monggo kita sami bersyukur. Nah, dene awake dhewe kula panjenengan warga masyarakat dalu niki utawa alam saiki jaman saiki mung karek nglungguhi sing jenenge krasa gumelar. Rekosane wis dientek-entekke para nenek moyang, para pahlawan, para pejuang, para mbah-mbah dhewe sing direwangi ngrengkuh kemerdekaan nganti toh nyawa toh bondo. Nah, mula awake dhewe iki mung garek mengisi kemerdekaan dengan rasa syukur. Wong ki nek wis bersyukur mula tanggung jawabe mari kita isi kemerdekaan dengan sebaik-baiknya. Jangan pernah mengotori kemerdekaan, bahkan harus kita hiasi dengan keindahan sesuai dengan pekerjaan kita masing-masing. Luar biasa, aku iki jan wong pinter kok. Moji-roji. Ora nyemoni kancane mumet kok ya. Lho nggih sare nek ora nek kamardikan. Lho iya no. Tangeh mokal Pak Rudi iso menghibur warga masyarakat, tangeh mokal Pak Rudi iso mayang. Lho, lekas ngono. Der. Apa kuwi? Peluru. Dadi wong mangsa perang to. Nah, komo ora enek merdeka jaman semono. Lekas ulo der. Peluru. Nah, dok. Bem. Meriam Belina. Terus indene eman. Beleng. Apa kuwi? Bom atom. Lah gelungane piye iki modele? Mecer-mecer kuwi jaman dhisik Pak. Mula saiki lak nyambut gawe apa sarwa kepenak. Aman ning endi-endi tentrem ayem mergo wis merdeka. Nah, nek ngelingi zaman penjajahan dhisik tak kira ora nek enteke umpama cerita, Pak. Kula mung sedikit cerita dari kakek saya utawa mbah kula. Mbah kula niku nggih pejuang 45 nderek ngusir ke Londo. Perang gamane ndek mben niku senjatane nggih ana bedil wong mbah kula niku veteran. Ning mbah kula nate apes tau ketembak sukune. Heeh. Niki tesih sugeng mbah kula asmane Karya Lecek. Sapa? Mbah Karya Lecek, veteran lho Pak. Telukane Lecek. Nggih. Lah, niku nek tindak niku sukune sing diseret ngeten iki, sayah keten. Mergo saka kenek peluru. Lek peluru sing nembak Londo gueting Pak nek kalih Londo niku gueting ingkit-ingkit. Tendake sampean kuwi. Mbah kula niku anggere ketemu Londo, iyat entuk Londo gua. Londo nek gua sing digoleki joker, Pak. Kuwi kertu, kuwi pekat penyakit masyarakat. Mbah kuwi kertu, mbah kuwi apa wong jenenge wong trauma. Mbah kula niku anggere ketemu Londo geting, Pak. Kelingan. Oh iya mergo ya trauma jaman semono. Nah, kuwi omong-omong mbahmu aja nganti kok petukne kertu. Boten. Petukno anu kae ndol-ndolan malah ora apa-apa, ora petuk Londo kae. Malah hafal kowe no, Mas. Lha wong kene ya sawane dolanane ya karo kono aja. Dewine. Nggih, penontone. Satu sewengi mek ngono kok demen gak jaman semono iki. Nek niki mereke senes niku, Pak. Napa? Niki 6 pitu ki macane ora tu. Pitu ki nek nut gamelan iki macane pi, ngono lho. Ya, ben ngene ya macaku ngono kok 6 pituro kok. Mas aku lha kuwi ngono nek kesusu dadine ra karu-karuan ngono ya. Ora timbang piro enak turu kok ngene. None tak gorenge kanca. Monggo. Probar ini.
Selamat malam Om. Selamat malam. Sugeng dalu Proborini. Dan pripun kabare panjenengan? Kula apik mawon. Sehat ya Cahayu. Alhamdulillah. Seger waras ya Cahayu. Seger waras. Ayem bae to ya. Ayem matine. Ayem matine, ayem pikire. Leres Om jenengan ya napa kabare? Ya pendongamu lho, Nduk. Aku ya tetep seger kewarasan, sehat. Ayem matine. Ayem wong iso guyu. Ayem. Waras. Waras kaya. Iya nek gak waras gak iso teko kene. Lho iya padha ae kono nek ora waras ora iso teko kene. Ning Bener, awake iki waras, aku waras, sampean waras, bengi iki enek kancane sing ora patek waras ya. Sinten? Ora usah diomongke, wong ya teko. Wong ya ning kene. Wong iki teko. Teko kaya. Jenengan waras kula waras. Enten sing gak waras. Enek sing ora patek waras. Pundi? Wong kancane jagongan omong-omongan padha-padha ning panggunge kok ora omong-omongan. Lah iki. Ya mbok komunikasi dijaga dengan baik. Iya lho wong iki makhluk sosial lho. Iya. Kudu sarawungan. Saling melengkapi. Nah. Ojo mek mbidek ae cangkeme. Lah iya kowe wong gunane cangkem iki diomong kok ya. Mosok nek arep dingge ngemut untu, kan ya ora tepak to. Enak kok. Iya. Sampean ambek aku dep-depan. Ya itu depan omong-omongan. Iki jenenge kowe karo aku enek sing diarani interaktif. Interaktif terus chemistry. Iya, chemistry. Nguwongne kancane. Nguwongne kancane iki penting. Aja nganti awake dhewe petuk suwi ora petuk bareng petuk iki bisu. Bisu. Gak iso ngomong. Lah iki jenenge ora blater. Ninggalke tata cara lan munggah hukum ngono. Terus gak iso saling melengkapi. Sing dimaksud raimu tak Pak De? Lah, iya ta, ora gelem nyauri to. Ora gelem nyauri. Aku mbok dijak omong, Mas. Lah, Aku ora mbok jak omong. Aku krungu omongane iki tok wis mengkorok lho, Mas. lah mengkoke nyang apa? Wedok suarane gede. Iki mau anggap hantu apa piye? Garai iki. Ora kok Mbok kira kowe wek gombel ngono Heh? Wes ora tau petuk. Iki pengapesanku nek. Ketemu pisan terus ngarani aku terus ngerungokno suaraku mengkorok. Heh? Mbok kira apa aku? Wong. Rene. Nggih. Mbok ya sing halus to karo wong lanang sing halus. Sampeyan tak sing jenenge Gatra iku. Iya. Trai apa? Gareng teralala. Ya. Ndi mong? Wong ndi? Matamu. Matamu dhewe iki. Masaku. Kok iso? Sampai wong endi sakjane kok ketemu aku koyo sajake gila. Kok ora nguwongke? Ora ngewongke iki ora. Lah kok ora nyopo? Lah justru aku ki sing iso menjaga kesopanan di mana ada orang komunikasi, kudune sing siji ki ngejeni meneng sik. Lho kudune kowe melu nrambul lek kowe rumangsa dadi kanca. Ora arep nronyol-nronyol kuwi tegese ora ngajeni marang liyan ben rampung sik apa sing dadi Kowe rene iki ora ngaji lho ya. Awake dhewe rene iki atur panglipur lho. Aku ki ora ngaji, aku ki membenarkan meluruskan karo dene kok aku nang kene iki mbak anggap wong edan, Mas. Lho, sing anggap wong edan sapa? Lha iki mau Aku nek nganggep wong ora waras kok ya. nek ora waras lah ya edan to. Sing ngomong sapa? Mongko ciri-cirine wong edan kowe ngerti apa ora? Apa? Omong dhewe, disauri dhewe, guyu dhewe, bengok dhewe, sok wengi utuh. Sing nang kene iki sapa sing ngomong dhewe, disauri dhewe? Dalang. Teko edan kok ngajak-ajak lho. Lho, nek ngono sing edan ora minggur aku. Lho, Kok iso lho? Lho, termasuk Proborini karo kowe iki ya melu edan. Lho. Lah nek wong edan iki ngomong-omongan dhewe kok mau susul. berarti pengrawit ki ya kentir. Lah nek wong edan-edan kok diiringi ya kentir berarti iki. Ya gak perkara dalang aku sampean mengerawit. Lah terus Pak Kasun. Nang apa? Pak Kasun nang apa? aku ora wani nek iki. Proborini aja yakan lho. Kita saya ngomongane tergantung kowe lho. Aku ora wani, kurang Pak Kasun nang apa? Pak Kasun Pak nang apa? Kasun iku bijaksana nekakno wong gendeng-gendeng lho. Kok ora Ngekeki badokan sampean kabeh. Ngerti? Kok iso ngrembug iku ngrembug sing apik, ngrembug sing enak, ngrembug. Selamat. Tak kira Pak Kasun ki ya wong edan. Ya, edan marang kabudayan, edan marang keindahan, edan marang kebersamaan gotong royong guyub rukun karo warga masyarakat. Contone masyarakat Kedung Cangkring. Nah, Rukune koyok ngene mirsani budaya pemene wayang
nekakno jenengan nekakno aku. Kok ditekaki ora lara ditekak. Maksudnya iku ngundang sampean Pak De Gatra. Nek kaya demit ya diundang. Ya tak ngobong menyang. Pak De. Aku Nimbali sampean. Kaya Gusti Allah wae urung wanci nek kok ditimbali iki. Ruth Piye Cobi jenengan jelas nih. Niki perkara basa kula saged geger lho kali Pak De Gatra lho. Lho ora masalah lho jane pomo geger maksud ngene lho Rek. Kowe kudu paham lho. Lah nggih, Bengi iki awake kudu matur suwun matur suwun karo Pak Kasun. Pak Budi. Pak Hadi. Pak Hadi. Purwandi. Hadi Purwandi duwe kanca Budi, nggih bener. Ngomong wenyeng. Pak Kasun iku mangkan edan budaya. Edan budaya, edan katentreman, edan karukunan kula dene iki pagelaran kaya dalu menika. Mulakno ngundang kowe, ngono lho. Kowe diundang, ngono lho. Lah ya ora nekak ngono, nek nekak iki ora nekek ngene to Pak iki. Dadi mergo dialek Pak. Aku wong kulon, Prodbori iki wong etan. Ngeten iki. Iki nek ora pas, ora paham, iki iso dadekne gegeran. Contone, Nggih perkara basa ngeten iki kula nggih geger kali niki. contone apa? Contone. Sok-sokan Kok gegermu perkara apa? Lah kula kan wong Surabaya. Surabaya wonge rada akal. Pak De Gatra menika kan wong kulonan, Jawa Tengah. Ngono kok ngaku-ngaku wong Surabaya. Lho, iki kowe jenenge mengaku Ora ngaku aku ning pengen belajar basa Surabaya. Ngomong lek pengen belajar aja ngaku sik. Ngene Aduh lho wong ngaku terus iki. Aja ngono Pak De, ngomong sakanane ngono ku lek takon aku takono. Iki perkara sepele lho ya. Iya iya. Nek nggone sampean iku mbosokno awakmu iku apa? Aku, Kowe. kowe. Nek cara nggon Surabaya Kon. wis paham? Ya. Nek Surabaya, Kon, nek Jawa Tengah, kowe. berarti wis paham basa Paham. Surabaya. Nah, Jawa Tengah kowe, Surabaya kon. Jajal ya. Saiki kan sampean wis ngerti wong Surabaya. Basakno Surabaya. Iya. Kowe tole sing kecepit. Kon. Kowe tole sing kecepit. Kowe iki yen Jawa Timur kon. Kon belajar lho. Wis tak kandhani kan. Kontol. Kowe tole sing kecepit. Kontole sing kecepit. Eh, Kowe iki apa? kon Kowe tole sing kecepit. Yuk, basa Surabaya apa? kon tali sing kecepit. Oh, talemu kontal to. Wong Surabaya gak gawe to, Pak. Oh, kontal. Le. Kok wah jan apik tole amalane. Hah, kowe Ngawur sampean iku dipelajari kok. Angel ilate Warai mulakno kuwi Iya. ning Jawa Timur ben ngerti. Wong sak tembung kuwi kata benda ya beda, Pak. Nek Jawa Tengah kuwi kunci. Nek Surabaya sogok. Lah ya ngono to. Ayo, dadi iso dadi salah paham iki nek Jawa Tengah kunci, nek Surabaya sogok. Mara tuaku ning jero omah tak sogok saka jaba. Dikunci ngono karepe. Kuwi yen Jawa Tengah. Nek Jawa Timur utawa Surabaya disogok. Bisa. Aku terus mikir mara tua disogok saka jaba. Dawane sepira sogoke. Kowe ya terlalu pikiranmu terlalu grambyang. Kok grambyang? Wong ki nek ora ngerti lak mesti berangan-angan to, Pak. Ya angan-angan kenek ning wayang nyogrok mara tuwa ki ya Terus nalar apa ora kowe iki. imajine sampean tekan dindi ngono. Victor. Victor sampean iku Pak De Gatra. Victor Maham. Victor ya, Victor, Pak. Victor. Victor ki Pikiran kotor. Lapo kan kok gawe kok nyogok mara tuwa. Kayaknya tak bali kok. Iki dhek kompak ngomponak aku kok ya. Victor pikiran kotor. Lah apa? Iya, dadi pancen perlu pemahaman bahasa.
Tapi kaya ngene iki aja digawe repot utawa aja digawe congkrak. Ini yang namanya khasanah bahasa Indonesia utawa khasanah budaya bangsa. Kekayaan lho. Kekayaan mula diarani Bhinneka Tunggal Ika. Meskipun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Waduh. Silir. Aja silir ku dadine. Oh iya wis tutup. Manut panjenengan. Penonton iku lagi saking antusiasnya mirsani wayang sing sebelah kono njaluk diganjel, njaluk nembang. Piye cangkeme bengok-bengok. Musuh ora apa-apa kaya sing mesake meneh sing nang kono. Nonton wayang ora tentrem, Pak. Lah nyang apa? Ngene kabeh. Lah nyang apa? Wedi kejeblokan gori, Pak. Ki malah ning nongko ta, tepel iki ta. Tewel. Tapi bawa nduk manut panjenengan. Nah, kene payune ning Sunda, Mbok. Dadi kasanah budaya. Nggih. Apa? Probor iki kok Gunung Galunggung kene. Nggih. Ini kene. Gunung Gunung Galunggung Katunjang. Heeh. Talaga Sunda. Basa Sunda iki, Mas. Lho lah ya jawabno penonton ben mudeng Talaga Sunda ki apa? Talaga Sunda ki mbok menawa telaga sing ana Sunda kono. Nah, ya gur tak arang Mas iki. Arang iki tenanan iki. Aku ora ngerti basa Sunda, aku pisan duwe pacar Sunda wae tau gegeran kok. Lah nyang apa? Aku lak duwe pacar wong Sunda. Heeh. Basane lak Sunda. Heeh. Piknik, Mas. Piknik. Numpak bis. Rampung teko nggon tempat wisata. Kuwi aku karo pacar kuwi kepengin nang kamar mandi. Terus? Nah, kono muni, "Urang helanya, Kang." Sok, aku ya ngono. Karepe iki lak saya duluan ya, Kang. Sok. Nah, bar kuwi rampung terus aku mlebu. Nah, bareng aku mlebu, aku metu ke kamar mandi, pacarku tekok, "Atas, Kang." "Ora, Dik, mringkil kok." Aku ya ngono. Atos ora kok atos. Lah atos ya apa? Atos ki wis. Oh, berarti aku metu ki ditekoni, "Sudah, Kang." Ngono kan. Ngono. Lah iya, beten ku ora atos wong mringkil kok jemek-jemek. Nah, aku iki bayanganmu sing mringkil-mringkil. Victor neh. Ayo. Yo, mringkil. Paling penak, Mas. Penak. Iki mbok kleru kaya ngopo to? Heeh. Wong kene iku ora nek wong ngerti yo basa kene. Iki ora kleru sing tembang seorang Probor ini kok kleru iki. Mbok bawane iki diawur to. Iki ora nek wong ngerti wong kedung kene iku ora nek wong ngerti. Asline kowe iki sing ora ngerti kuwi kaya rumah aku. Golek kanca sing ora ngerti. Lah kok golek kanca pirang-pirang rumah aku. Ya. Ayak naon atos mriki kudu sumur surea
taring ngepik ngidul kok bronjong taring. Iki kata-kata kok taring kudu-kudune wong. Tak kok taring kene, Pak. Taring. Nganci di negara di Aku kleru. Piye? Sing kerimu Sun apa, Nduk? Sunda, Pak De. Oh, Sunda. Catet aku kok Sun Gondrong. Kuwi masun kacang jalan kok. Sampeyan duwe catetan apa? Kuwi yo kakangku ya. Tembange Bajing Luncang nggih. Oke. Bajing Luncang. Pak De Gatra. Gerak, Pak De. Ojo nganti kowe ora gerak lho, Reng, bengi iki. Iya, Harus Pak. gerak lho. Lek ora Oke, gerak Pak. iki padha karo kowe patung. Mosok kowe patung. Aku pokoke nek melu Pak Rudi gareng kudu gerak. Heeh no. Kok nek ora gerak ndak diganti. Nah, iya tak ganti tenan aku. Ganti. Malah goleki wong sing Ndak diganti gareng Jombang aku. Gambang, gareng Jombang. mau nuruti. Halo. Halo, gareng Jombang nonton. Ya, wis ora apa-apa. Aku cukup gareng Bang Sri ae. Aku kok kapan-kapan aku gareng dhewe tak delok-delok dhewe. Yo, Sora Sunda, Ibu Chandrik.
Iki jenenge kasar budaya ki ngene. Iya. Niki wau panggayangan nggih Om. Heeh, panggayangan Sunda. Jawa Barat. Jawa Barat. Jadi kena diarani pancen yo nuansa ki Jawa Barat dhewe, Jawa Tengah dhewe, Jawa Timur dhewe. Betul. Sawarane sing ngelak yo ben ngombe ora masalah. Wong ngosrong ki nek ora ditambani disiram banyu biasane ki kelangane garing, telake garing. Jare mbak-mbak ki wong urip ki mung mampir ngombe. Ngono. Nek wong ngombe kok diseneni. Lah terus mangane kapan nek ngombe tok? Ya bar ngombe kok mangan. Rumah tani. Iki pelopor ini kan sinden multi talent. Napa-napa iso Mas? Serba bisu. Apa tuh? Bisa. Serba bisa. Serba bisu nek sinden bisu terus nek nyanyi piye lho? Bajing loncat? Kuwi nek bajing loncat Piye nih? Rapi terus umpama Dik Prabor ini tulung aku nyanyekno gelang kalung. Terus Piye? Oh, nggih sarep gawe basa Kok ngene iki? ngono Om. Lah gelang Gelang Victor kowe. Gelang. Ini Victor kowe. Gelang Mas, gelang. Weh, gelang. Gelang kalung. Ya ya gelangmu gede. Ya. Gawe bahasa isyarat karepe. Kuwi nek gelang. Gelang kalung. Kalung. Ali-ali. Apa? Ali-ali. Dik Prabor ini? Halo. Heeh. Nah, iki lho. Ini lho. Kok ngene? Apa kuwi? Ayo nyanyi ali-ali. Rumah saku ngono kuwi terus pikirane ki Ronaldo lho. Apa kuwi? Apa? Kok tak jak nang omahku. Buri Pasar manuk. wong ngono. Walah ngono. Iki tontonan lho iki. Buri pasar manuk kuwi cedhake pabrik susu. Oh ngono. Nek upamane pabrik susune kuwi cedheke pabrik rabuk lho nggih. Iya bener lho Pak De. Ayo jajal. Sing kuwi aku urung ketemu wong bisu ngomong ngono ki Mas. Urung tau ketemu aku karo wong bisu sing ngono ki urung tau. Ora cetha kaya. Tapi nembang sing kekinian Cahayu, nembang sing kekinian. Sing milenial. Milenial. Ya iki zaman Nggih, kula diarani Prabor ini sinden multi talenta. Heeh. Apa-apa iso. Ya apa-apa ditaleni karo dhewe wong talenta. Talenta kok ya. Mau bajing loncat mongko wong Surabaya ning iso nembang Sunda. Lho, piye ta kaya? Manut panjenengan napa tembange? Kok tembang kekinian? Bebas kok bilang. Bebas. Bebas. Nek ada apa kuwi S M L nek S kok gak ngamperten. Kuwi kaos. Oh, kaos. aku. Nada Pak.
Apa? Ora apa-apa. Bareng omong. Ora apa-apa. Kowe kuwi masaku, kowe anggere Probolini rene kok lek nyawang modelmu dikebek-kebek nyek kowe Probolini. Nyek karo aku. Ora. Lho kecek-kecek iki ae. Mas aja provokasi wis tenan Mas. Aku wedi nek karo iki wedi ya. Lah nyeneni siden-siden Probolini nyeneni siden-siden. Kowe kira nyeneni paling nguyoi sinden lho. Ya aku gak nguyu iki nguyu raine sampean. Lho. Aku yang mbok uyoi. Moko kowe iki nek uyoi ndodok. Lah kowe lagi ndodok tak jambakno edan kok. Wah, kowe iso lekasanmu. Aduh yo ngono. Kok iso jambak-jambak? Aku lho enggak duwe ngonoan. Ya sampe. Ya oke ditembangke. Buat warga masyarakat Kedung Cangkring. Oke, kita tampilkan satu penyanyi yang serba bisa. Beliau adalah Probolini, status masih perawan ting-ting. Namun visum dokter membuktikan ada 4 robekan bekas benda tumpul. Bartibo, numpak pitibo. Oh, sing sikut-sikut. Ya kok yang ngurusi ngono iku kok iso benda tumpul. Ya kanca. Yang mempunyai nominasi kekayaan yang sangat luar biasa, rekening di BRI 1.500.000, kendaraan Colte. Ya mbok sing apik Pak De, Pak De. Colte apik kena ngusung-usung gamelan kok ya apik. Ya wis. Titik-titik nyulung Kenapa sampe? Nggo lumayan nggo ngusungi yoga-yoga iki campur sari. Nembang gak iki? Nembang. Sing ngakon yasinan ya sapa? Kowe sing paling ngerti marang kahonane ati. Bener Mas. Mbok semangat ngusapi loku sing bebas milih. Apa sih? Napa? Nyanyimu ki lak untuk seseorang. Lah nang kene iki lak wong aku karo kowe. Terus? Lah kok kowe sing kleru. Madepe iki ning aku. Dadi obyek sampean. Wis kan gantengan lho piye. Aku asline ganteng lho Mas. Mula raiku tak tutup ilak mergo aku wong ora sombong Mas. Oh tenan aku ora corengan putih Mas. Apa lu ganteng? Luwih bosok nih. Penonton sing sebelah kono. Ya ampun Probolini, gandeng bae sing kate priksa. Wis sing kono. Sing kono lho, Probolini nemu kethek. Penonton ternyata mak lho. Piye Probolini piye mau? Ngoten bae suntik. Ora sing Probolini nemu kethek lho. Iya sing sebelah kono. Probolini nemu kethek kok sing kono mangsulan. Ya apa? Burine nek bajinge. Ora apa-apa ning kono nyauri lha. Wong ketheke kancane bajing bae kancoan. Oh lah berarti kita kanca lah ya. Lah iki lho apike pagelaran bengi-bengi. Nyapa? Kebun binatang. Ono kabeh kewan sing bajing ya ampun. Ora masalah wong ya kuwi punya karakter kok. Iya. Yo. Oke. Kowe mudeng tak? Bukan umbul donga nomor 29 itu lho. Nah, tempone 250. Buka kae ketipung. Ngono dong ora? Suwe ra tak latih do kaya Ya sabar Pak Dekatra, pancen yo perpindahan lho mari gamelan terus kono sampean kok nyocot ae lho. Nyocot ki nek Jawa Timur apik ya Mas. Nyocot ki nek Jawa Timur ki carane Ngomong. Hah? Nyocot nek Jawa Tengah apa Mas? Lek kene kan anu dawuh lek kene. Omong. Ya. Nek Jawa Tengah apa? Nggih matur utawa omong. Dadi nek kono nyocot. Nggih. Mas Rudi ampun nyocot lho nggih. Mas, aku juga pengen urip Mas. Mas, Talenono. Kowe golek pancatan to kowe. Mas ben ora kleru to. Lho. Lu masa nyocot kuwi ya omong-omongan ning semune kasar ya. Kasar. Nek kok nyocotke aku lho. jarene purba alus kok kasar iki mau. Alus to? Lho, alus kok Mas. Probolini pancen wonge halus. Bahasa nyocotke alus kok kasar nek konmu. Alus. Lho, alus Mas. Kowe Jawa Timur. Lho lah iya alus aku nirokke. Nek Jawa Tengah muni piye kowe? Matur.
Apik ya. Apik ta? Lah sampe lek matur nang Om Rudi nyocok ya kasar. Lah kene Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur. Bener apa ora? Tapi kan PAI. Wah, ini bener cocokmu, bener cocokmu. Iya. Saling modal cocok kok. Awake dhewe pancen padha duwe cocoke ade. Kompak mau koncoan lah cocokan. Ya, wong kok ya bahasane iki aja nganggo cocok to, Dik. Lah terus apa? Aku tratapan yo lambe apa-apa ngono ya. Dilus sithik. Kan congor. Wah, aku kok mulih ngono lak teko maratuaku. Pak, ayo nyocot kene, Pak. Ayo repot aku kok. Tapi lek cocok-cocokan lek omong-omongan. Lah iya. Cocok-cocokan. Oke, yo musik. Ya, oke. Karo digoleki sik lali. Iya ngono ya. Wis ketemu. Oke, yo. Ya, Ji, tak hitung 1 sampai 2 juta. Suwet, Mas.